dinamai kita. Alhamdulillah Mbak Ica. Ya ini wis ana nawala glagah seta. Nyuwun gending Mas MC tunggal kapilut saking Mbah Sarbini. Air Mail Pos Indonesia. Mengke dirantos rin nggih. Nggih. Suwun Bapak Sarbi. Nono. Jenenge kowe nang ngendi? Yeah.
Krista. Kowe nang ndi, Mas? Aku nang kene arep tak tung di tak dintung ngono kowe. Ora. Tantene aku wis kadung dandani lho, kowe ora teko nang ndi? Ora tak anteni nang enggok-enggokan kowe genah ning sor talok lho. Rungokno Mas e kae. Yuh, ya nak. Eroh nek sampean ki asine ngapusi. Eh, dulur-dulur kula nang wis awet cetik. Sumuk kok ngene kok yo cetik lho. Ah, oh, jek lagu nyawer raket. Ilah tenang ae. Iki weke bathuk nonong iki banyu langit. Nano nano. Nining. Wes burung to, Mas? Bagi kok e teko meduno kala ketok balamu. Nek meduno. Apus brai. Aku tak iki bakul kok. Jan-jan ni kowe nang